bengi-bengi golek Mbah Samini. Tobat ya Allah. Jebule kabur tekan daerah ngendi iki? Heh. Riko bengi-bengi kok tekan ngendi Riko? Iki nang ndi Riko ngerti apa ora? Iki tekan ngendi Riko ngerti apa ora? Riko kok iso ucul nang apa ora pamit? Nang apa kok ucul iso ora pamit? Ucul ora pamit. Lah iki tekan ngendi iki? La ilaha illallah. Ora ngerti. Bingung. La ilaha illallah. Cing koyo wong ilang Riko. Duwe omah kok koyo ngene si Riko, Mbok. Riko kok koyo bingung jajal. Apa? Kok koyo bingung? Bingung. Omahe ngendi jajal? Omahe Klaten. Dalane ndi nek omahe Klaten? Mbokku tekan ndi ora ngerti. Kok Riko ke yo nek metu ngomong, Mbok. Boncengke po. Yo ora ngerti nyong aku golek Riko diomongi wong. Jarine ki tekan condong. Ya Allah, la ilaha illallah. Astagfirullah. Yo ayo mlaku nyong mlaku. Boncengke opo? Nyong diomongi wong Riko. Ning golek mlaku. Boncengke opo ora ono omong sapa-sapa kok. Ke. Boncengke opo ora ono sapa-sapa. Tak jaket.